Oke lur, selamat siang, sugeng siang. Iki aku neng Candi Prambanan, saya nang ngarepan, pintu ngarep. Berarti kayak saya tak video nih ngarepan gini gini. Terus nek pinggir kiri sebelah kiwo, itu nggo turis nek bayar tiket turis atau wong asing. Terus nek sebelah kanan tinggu warga lokal. Nah, tiketnya saiki nek tinggu wong asing atau foreign iku bayare kira-kira 400.000 nek rupiah. Nek wong lokal murah 40.000. Nah, ini begitu masuk sebelah kiri ono pendopo Tourist Information Center itu bukan drink ning kono. Wah, siji. Candi Prambanan ini saka Jogja kira-kira 30 ya 17 km arah ngetan, pas perbatasan karo wilayah Jawa Tengah utawa Sentral Java. Nah, luasnya komplek Candi Prambanan ini gede banget ya, 40 hektar kira-kira, nek pase ya 39,8 hektar. Ono totale candi ini ono 224. Ono candi apa sing utama kuwi, sing gede-gede ono candi utama, ono candi pengapit, ono candi perwara. Itu totalnya 240. Cuman sayangnya saya mau kari 18 wis dadi di renovasi. Mergone liyane kan ora komplit watune dadi berserakan ngono kae lho. Nek gawe reproduksi ngono ya ora gampang pancen. Kose ya akeh. Terus butuh ahli sih akeh, tapi ya tetep tekan saiki sih direnovasi, sih ditandani dipugar meneh, cuman boleh rampung kapan. Niki masuk neng mulai masuk neng lataran candi. Ini kita apa itu? Nah, kanggo para sedulur saka Suriname lan Londo. Nah, dolan ini kan aslinya ini kan kompleknya gede banget tuh. Sosok kabeh nek ndelok mung ning kene iki tok ning Candi Prambanan, ning candi utama. Sakjane sono akeh liyane nek gelem mlaku mengalor mengko tak critakake. Nah, ini candi utama. Nah, Candi Prambanan ini uga disebut Candi Roro Jonggrang, mergo nang miturut mbiyen ceritane candi iki dibangun karo Bandung Bondowoso supaya itu tresnane saka si Roro Jonggrang. Mula diarani Candi Roro Jonggrang. Terus nek satenane jenenge candi iki asline Candi Siwagraha, artine rumah Siwa. Pancen nek menurut apa ning nggon prasasti Siwagraha kuwi candi iki dipersembahkan kanggo para dewa. Dewane ana 3 diarani Trimurti, yaitu Dewa Brahma, Dewa Wisnu karo Dewa Siwa. Nah, sing utama kuwi jenenge Dewa Siwa, mula kene diarani Graha Siwa. Ini Candi Prambanan iki sik candi-candi sik gede-gede iki sik ning ngarep iki. Kuwi gede banget ya, dhuwure 47 meter. Terus lor karo kidule rada cilik-cilik, terus sik liyane iki rada cilik-cilik. Nah, kuwi diarani Candi Pengapit kae. Nah, kuwi perbandingan itu nek di compare kuwi wonge karo candine kan wonge tak cilik-cilik to. Iki kanggo sedulur Suriname sik rung tau dolan ini apa ya? Iki peninggalane sembah-sembah biyen. Iki bedane nek karo Candi Borobudur. Iki samben kene iki apa ana nang Borobudur kan ana relief iki nyeritake tentang kehidupane manungsa. Nek iki ora ana. Terus nek Candi Borobudur kan Candi Buddha, nek iki Candi Hindu. Nah, iki dibangun nalika tahun 850. Tapi biyen peletakan batu pertamanya tahun 850. Dibangun selama 75 tahun nganti ganti raja ping 3, ganti kingdom. Nah,
kan sayangnya nek wong-wong dodolan ini kan mesti mundelok iki tok padahal liyane sono mengko tak duduhi kaya aku ngalor dadi sak komplek iku mau sih tak omongke nganti apa kuwi jembare 49 hektar pun jual mas 50 hektar bisa somong do tekan kene tok padahal nek ditutupin ngalor kono tekan Candi Sewu bisa ono candi-candi liyane sing menurut aku ya apik. Nah iki aku ngalor iki arep ndelok candi liyane kene mburiku nah kayak Candi Prambanan mau sih tak parani ning pelataran iki terus iki mlaku dalan dalan konblok kira-kira ya nek mlaku ya tekan Candi Sewu ya kira 15 menit taman Candi Prambanan fasilitasnya dong ya komplit loh ono otopet ono sepeda ono apa pit listrik nanti ono motor listrik barang ono golf car sayangnya bayar kabeh gitu ora ono sih free nunggu sudah nonton candi nah kudune kan digratis ke wae terus ongkose didadekake jaro tiket dadi wong akeh do seneng sih iso nonton tekan kene iki nek mlaku lumayan soalnya nah iki aku mlaku ning Candi Lumbung gitu Candi Budra apa Candi Lumbung nah ini candi ini cilik-cilik api toh iki ora atus ke Prambanan ora okas ya belum mlaku tekan kene ning biasane nek don jenengian ngono apa do jenenge sesuai karo waktu lu nemok kayak misalnya ini neng daerah kayak iki Candi Lumbung menawa mbiyen ya tinggu Lumbung Pari kok aku ora ngerti cilik api to ya aku mau pengrene di daerah aku pas isan ngeterke koncoku to saka Australia karo bojone wong Solo jenenge Master Jimmy wong Canberra pengen nonton candi wong tak terkait nonton mubeng karo bojone wong Indonesia wong Solo iki Candi Lumbung iki sing utamane iki ora komplit terus iki cilik-cilik sekitare malah rada komplit ana pira lali ngitung aku nah iki terus ke lagu meneh aku arep neng candi liyane aku pengen neng Candi Sewu tapi kok ono candi siji meneh jenenge Candi Budra sayang ya kemun nganu apa transportasi ini ono pit ono motor listrik mau bayar gratis kan apik to dadi akeh pengunjung tekan kene nah Candi Budra iki jarake ora adoh saka Candi Lumbung niki Candi Budra menurutku relatif luwih utuh tinimbang Candi Lumbung mau tapi kenapa diarani Candi Budra jangan ndelok ning apa ning Wikipedia nah saya seneng nonton history mesti gelem marani rene ning gandeng ora ono saranane transportasi gratis dadi dawa wegah rene tuh panas toh di Candi Budra aku ya sempat ngubungi candi iki nah iki sik diarani Candi Budra mergone pas ditemukan apa kondisine ya lagi bubrah ra karuan ya semebar watu-watune iki Candi Budra dibangun kira-kira abad 9 sabareng karo Candi Sewu iki lokasine ya antaran Candi Sewu karo Candi Prambanan terus iki gedene 12 meter ping 12 meter kurang luwih ora gede wae Prambanan mau tapi iki ya cukup apik disawangi nyenengke candi iki oke terus ke laku meneh nah ini apa terakhir di paling lor di kayak Candi Sewu candi ini gede
apa yo kalah gede karo Prambanan, tapi kacae rapati akeh dan apik juga. Nek Prambanan niku candi apa candi Hindu, Candi Sewu iki candi Buddha. Terus Candi Sewu iki kan salah satu candi sik tertua ning Jawa ya. Iki luwih tuwa tinimbang Candi Prambanan karo Candi Borobudur. Iki dibangun kira-kira tahun 700 selawinan, erane Rakai Panangkaran. Terus sempat diteruske meneh karo Rakai Pikatan. Dadi saka apa generasine Wangsa Sanjaya. Si Rakai Pikatan iku sik dadi manten karo Dyah Pramudya Wardani. Sing digadiahi Candi Plaosan kae. Itu tadi aku kelingan kaya ning India kene Shahjahan nggawe Taj Mahal ya kan tahun 1200-an. Nah iki 500 tahun sadurunge ternyata Rakai Pikatan wis melakukan hal yang sangat romantis banget nggawe iki bojone Candi Plaosan. Oke, lanjut meneh iki aku mlebu ning pelataran Candi Sewu. Ini totalnya ono 249 candi, saking akeh dadi masyarakat sekitar ngarani Candi Sewu. Ini candi Buddha ya, dadi beda nek mau Prambanan candi Buddha. Jarake saka Prambanan kira-kira ya 700-800 meter. Ora atuh, berarti ke zaman biyen wis ono toleransi apik ya antarane Candi Sewu karo antarane umat Hindu karo umat Buddha. Nah, iki suasana ngene iki dadi isih akeh banget sih direnovasi to. Aneman banget ya. Candi ini megah tenan apik. Nah, iki ora akeh to wisatawan Candi Prambanan tekan kene mergone pancen transportasine ora ono, kemo ono dicepaki akeh banget tapi kabeh mbayar apa bayar. Dadekke siji tikete sisan lho saranku. Dadine misale mbayar PT piro dadekke siji tikete sisan, dadi wong do seneng mesti tekan kene. Iki jenenge asline Manjusi Graha. Dadi Manjusi iki salah satu dewane Buddha apa piye Bodhisattva le ngarani. Nah, ya aku sempat mlebu mupeng nang jero kene. Pak megah tenan desaine. Dan iki gede ya, ora cilik, gede tenan. Seneng aku, paling seneng delok ya candi ning iki. Jadi style iki pas menurut aku karo desaine karo selera. Nah, kanggo sedulur Suriname karo Londo tak saranke nek dolan ning Prambanan kudu tekan kene mergo kasih ora ngerti to ya do ngerti menawa tapi memeng le mlaku to. Oh, panas terus ya rada atuh. Sampai tadi aku mlebu ning jero. Nah, iki suasana jero ya jembar ngene kaya sentong kamar ngono. Gede ya toko ono nek mau 5 pengen dan iki mupeng. Aku susah mlebu meneh ngono jero iso ono sentong meneh ono kamar meneh. Mupeng. Ya motoris buli Mas. Nah, iki aku mau ning jero. Ning jero iki tinggo sangkar pamujan ngono biasa do ditele. Tunggu bakar tupo karo minyak. Barudan to dadi banyune iki netes-netes teles apik penak anyep ning jero. Itu meneh aku ngubengi jero Candi Sewu iki sing paling gede, candi sing paling gede sing tak leboni. Dadi iso mupeng kabeh ana pintune iki. Nah, iki stupa-stupa kan mirip to karo sing ning Borobudur. Dadi ciri khase nek Candi Buddha ngene iki ana stupane ngene iki. Padha karo sing ning Borobudur, padha karo sing ning Plaosan ya ngono ana stupane. Ya karo iki terus aku mlaku terus mupeng. Nah, candi-candi perwarane akeh banget kene, totale kabeh ono 249 candi. Jangan semono le gawe piye to, bayangno wis 1300 tahun kepungkur wis iso gawe kaya ngene.
nek ora makmur kan ora mungkin to. Dadi ki mbiyen kan dibangun keraton Mataram kuno atau Mataram Hindu, Mataram Buddha, zaman Mataram kuno lah. Nek ora makmur ora mungkin wong iso gawe candi apike kaya ngene iki sakniki. Ora mung siji pirang-pirang atusan. Seneng Prambanan memang 200 pira 224 durung candi Plaosan, durung candi Ijo, candi Sari, wah akeh banget ning wilayah Jogja karo Jawa Tengah iki candi-candi. Elok tenan aku gumun tenan saiki. Aku tak ubeng iki kamera iki. Samono kae candi. Biyen iki gawe piye padahal iki batu andesit, batu Merapi. Gagah banget toh. Apik tenan ya. Muga-muga kanca-kanca para sedulur ya iki do diuri-uri sik. Dirawat sik apik lah. Wajib dirawat tenan. Warisan anak putu. Ra iso sapa sing mbayangke mbiyen gawe Borobudur gawe Prambanan. Menghasilkan pirang triliun duit wae wong do nonton mlebu bayar wong luar negeri, wong Indonesia dhewe. Nguripi pedagang akeh banget, sik kerja ya akeh. Warisan tenan jenenge. Warisan apik, murah kapi tur marai ngrejekeni barang. Ki bar iki aku bali mlaku meneh ning Candi Prambanan terus arep neruske laku ning Candi Ijo. Nah, tak baleni iki lho. Nah, terus iki iki saluran irigasi kaya ana talange kae nek kene kan pelataran Candi Kebak banyune liwate kon pundi mau. Nah, kuwi sampeyan ono kabeh to. Kae mengalor iki asik mendung menonjol kuwi lho ira. Saka pemandangan saka sudut Candi Sewu. Apik tenan Candi Sewu aku seneng. Di Candi Perwara. Cilik-cilik ning sekitar iki totalnya 269 mau tak omong kita. Wakah tenan men sayange ya sik iso kebangun utuh ora akeh. Tapi ya pira mau ditung. Iki salah satune sing direnovasi. Ora komplit watune to. Salong do dicolongi do nggo pondasi omah barang ceritane. Iki aku wis perjalanan pulang serampung kabeh mau dadi ning saka Candi Prambanan, Candi Lumbung, Candi Bubrah, terus ning Candi Sewu terus iki bali lipat ya. Jadi nggone jebar banget. 49 hektar. Mlaku ya lumayan 700 meter ya kira 700 pas kondisi panas. Ya lumayan. Terus iki ya pas poso meneh. Kayak tamuku ora poso, aku poso. Kono ngeter kae do mangan do ngombe aku ora mangan. Oke, matur nuwun ya.